yekti sawung sing semedi mungguing patraban dangwani ngali wijiling sasangka kepangopo dadiani lo kami paduka nyiget lampah kula paduka menika sinten ngerti yo aku iki pendhita ngayam alas tegese aku iki pendhita kelambrangan ora papan ora dunung ora dongko ora kayangan kandang langit kemul mego yen kowe arep ngerti karo aku paraku Resi Rama Parasu ya Rama Bargawa aku Resi Rama Parasu ya Rama Bargawa ya kowe Dewi Ambo kasinggihan dawuh paduka Sang Resi eneng apa kowe mlayu-mlayu iki estunipun kula menika ambujung kaliyan katresnan kula sapa katresnan boten wonten malih kejawi namung putra ngastuna ingkang kekasih Raden Dewabrata kawula nuwun inggih ngerti ya Dewabrata kowe isih swaku ya muridku aduh Sang Dewabrata menika siswa paduka iya Sang Resi mantete lho mekaten boten wonten malih pengayoman kula ing saged mitulungi dumateng raos kula kejawi namung paduka Sang Resi Rama Bargawa karepmu kepiye iki estunipun kula sampun kalajeng tresna kaliyan putra siswa paduka Raden Dewabrata nanging panjenenganipun mblenjani janji kepriye ing sekawit panjenenganipun nggih anggadhahi raos tresna kaliyan kula nanging menapa tesababipun namung sakedheping netra panjenenganipun kagol kagiat lajeng panjenenganipun nelakaken menawi panjenenganipun boten kersa nampi pasutaning wanita ateges piyambakipun nglampahi wadat tanpa krama aduh lajeng gesang kula menika kados pundi Sang Resi kula paripaksa nyuwun pitulungan paman paduka Sang Resi yo ambuh kula wonten dan ing atase aku iki Resi utawa pandhita kudu bisa aweh pepadang nanging yen to pancen kuwi bejamu aku mung suka pitulung yen pancen nglenggana si Dewabrata ya bejamu tak ripiye wadene nek pancen ora gelem si Dewabrata ya kowe kudu pasrah marang pangwasaning Gusti kudu nampa kanyatan adiring lelakon mekaten Sang Resi iya iki namung wis paken dawuh paduka coba sepingkira tak temonane Jangan Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kagincang rorisan mawe gandrung separang katulukir muyak maye katon tias balewur Dewabrata inggih para Resi ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi konjupa ya bekti wis tak tampa Dewabrata wonten dawuh Rama Premban apa bener kowe nampik katresnane Dewi Ambo kasinggihan dawuh paduka Sang Resi rikala ngarep jare kowe kandha tresna nanging apa sadape saiki kowe ora tresna nyuwun pangapunten rikala semanten kula nelakaken raos katresnan menika karana kula
dereng mangertos menawi paduka Kanjeng Rama Resi menika ingkang tansah njampangi lampah kula. Lajeng kula kengetan menawi kula menika nglampahi wadat tanpa krama. Dewa Brata, wonten timbalan iki ngadhep. Kowe nglakoni wadat tanpa krama. Kok nganti kowe kuwi duweni pakati kang kaya mengkono sababe inggih. Estanipun sinten ingkang kula tulat, kula namung nulat guru kula inggih namung paduka Kanjeng Rama Resi Jamadagni inggih Rama Bargawa. Lampah kula ingkang mekaten menika kula namung mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama Resi Rama Bargawa. Nanging rikala ngarep wis ngucapake rasa tresna kasinggihan menawi kula menika anggadhahi raos tresna, nanging tresna menika mboten kedah amajipi, mboten kedah anggadhahi. Saiki lakonana wengkunen Dewi Amba mboten Kanjeng Rama Premban. Kula trimah mupo menawi kula kadhawuhan mengku kelawan Yayi Dewi Amba kula sampun kalajeng inggih menika prastya kula wadat tanpa krama kula nulat dawuhing guru. Dadi kowe badal dawuhku. Kawula nuwun iki nek ngono kan nyoba karo aku. Kanjeng Rama mboten mekaten ingkang kula pikajengaken. Menawi sedaya peparing paduka piwulang aji jaya kawijayan sarta ngelmu sedayanipun kula pepundi. Nanging setunggal menika dawuh paduka supados kula nglajengaken mengku Yayi Dewi Amba. Kapejana sendika ndederek badal dawuhku padha kewani karo gurumu lan jajal kaprawiran. Menawi keparingipun Bapak Guru mekaten kula namung ndederek. Namung sampun ngantos klentu penampi menawi kula menika wantun kaliyan guru yen panjenengan ayo cobanen gurumu. Bombong rasane atiku. Aku duwe putra siswa marang kowe. Nadyan akeh putra siswaku. Saking
sing banget konjem ana jroning atiku kejaba mung kowe Dewa Brata ya sumurupa. Dina iki mung kari pungkasan nggonku ketemu kelawan kowe Dewa Brata. Kowe bisa netepi kang dadi prasetyamu. Penglakone wadat tanpa krama bagus kowe tiru kaya gurumu, tiru kaya aku. Dina iki kowe tak sabda kowe bakal duwe ngelmu. Kowe bakal duwe kedunungan ngelmu sing bisa netepake marang matimu dhewe. Kowe arep kepengin mati wanci-wanci bisa. Mati saiki bisa. Mati kapan wae bisa. Tetepno dhewe. Pungkasane ambo dina iki wis dadi purba mangsa bodho karepmu kepiye? Kula Raden pepunden kula. Lajeng kula cemadhong dawuh kepareng paduka Raden Dewa Brata kados pundi Raden? Ambo. Garwaku Yayi Dewi Ambo. Wonten timbalan kang adhawu. Wis saiki ngene wae. Nyatane aku wis walaka kelawan jeneng sira yen to aku iki wadat tanpa krama. Luwih becik dina iki malah sira tak kundurake marang Praja Kasipura. Tak pasrahke ana ngersane Kang Rama Kanjeng Rama Prabu Kasindra. Lestari nggone Mukti Wibawa mbok menawa liya dina bakal ketemu kelawan priya sing bisa ngayomi marang Siati. Gampil sanget pengendika paduka. Kula penan wangsulaken dumateng negari Kasipura. Kang Mas, ibaratipun gesang kula menika kados lepasing warastra, lepasing jemparing. Luput pisan kena pisan. Kula boten saged swita kakung menawi boten paduka Kang Mas Dewa Brata. Kapejawana sendika ndherek Kang Mas.